nitih turangga kang ategesana. Wes maneka warna dadi ateke maneka warna wujude ana sing wis tumis ana sing blok tumisi. Ana rambut abang rambut ireng rambut kelawu ya ana. Maneka warna. Wes Jumeri kabudayan kali tinggalan Korowali. Alon manteng Korowudo. Alon sing penting lakon gelat-gelet sing penting slamet tur iso liwet. Ora nambahi mumet. Pikir kono pikir kene sing masalah ruwet. Awas. Ayo, wes. Sing duka bumelung